wiji gumalong Dampyak-dampyak kumragut lambai Krapyak lan watang anggati larang abai soraeku moro lalu kita sesarankan kalian Mas Gugun Group saking rokok PS gesian tulung aku woi monggo-monggo Mas Gugun matur sembah nuwun kanca-kanca PS rokok retek filter bendera pratandha wis kumitir gumalong mantara ngawurahan gumpara sarage tanana wadya ingkang kacicir sedaya piranti dadang tutupan pancen kepenak tenan Mas Gundul ayo kaya apa lah kaprigelaning para satriya satriya dalem menika Turangga Jaya bendera pratandha wis kumitir gumalong mancara ngawurahan gumpara sarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya piranti padang yoga iya iki satriya-satriya gemolan uga satriya cilik Mas Kang Angasta busana petak ngandhapipun cemeng man ya man ayo pancen kepenak man pancen kepenak ger hoi ini siji-siji diaturke ya man pancene penak banget Anggara Audio matur suwun lah dalah iki Anggara lho man Anggara dulure dhewe ya dulure dhewe sing nyomret sapa pitu dalange cilik Tulung Agung saiki sampe delok kok jaran tenan iki ayo Kang Tris Kakak masuk dek yuk ya yuk Oke diapun aturke malih yo man karo sapa nggih. Kanca-kanca Turangga Sakti Muda. Bakul lampu saiki. Yo. Meh.
menak ngene lho, Ger. Yo, ho, ho, yo, ho. Nah, yes. Ya, Yo. Hop. Alon wae. Hop. Wah. Besok belajar karo Mas Tito. Dan kepenak gulunge nget. Hop. Cilik-cilik ning kesentan. Ayo lo Ger. Ho, dia. Wah. Iki kembarane glonot iki. Sayange glonot dene iki. Yo, bus. Yo. Nah. Ayo ta. Kuwi lah yang ngene iki. Iki kesenenganku iki. Wes, kenang gue golek duit. Keluarga besar dari Kridona Golong ya rabu wonten dalem menika Basku. Wes, yo. Katuran pinarak Mas Enggar. Wonten ing dalem menika sugeng amirsani Turungga Jaya. Yo. Wah, ya iki alon le. Aja dipetuti aku. Hop. Nah, ya ngono lho. Wah, saking gesite, saking semangate. Ya kene iki lho. Ngene lho Mas Momo. Karo Dek Fadli iki mau ya. Mas Jepri ramu, mandi kok gak ketinggalan Mas Jepri. Woi, ayo. Ada anak yang mencari ibunya. Namanya siapa Pak? Namanya Pak? Tolong bagi para pengunjung yang merasa anaknya ketinggalan, tolong. Ini adiknya di sini menangis mencari ibunya. Tolong bagi para pengunjung, ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ada anak yang mencari ibunya. Ini namanya saya juga nggak tahu, dikarenakan adiknya nangis. Kok ada anak adit ini? Hei, monggo. Gini Pak, di bawah di atas panggung aja, biar ibunya tahu. Oh, iki Bu, piye tok Bu? Ngene kok tak pek, aku ya butuh anak lanang jane ngene iki. Hop. Nggih, matur nuwun. Ya, yo. Hei, lah. Yo. Hei. Lolo. Yo.
Sing lor dhewe iki sapa Asu? Kembarane glonot. Ricik gum ricik kremise wos teka sadelongane bapane wos teka nyangkake aduh rika mata bungkus petani sapa Tito? Iya iya jenenge sing lor dhewe sapa kuwi? Iki lho ora ora iki tak pirsani kaya glonot cilikane. Zaman biyen, zaman biyen. Ya. Sing kecil dhewe kaya sapa ya? Cilik ning cara manuke manuk sikatan iki. Kok iso? Lincah. Oh ngono. Oke. Ayo. Oke. Hei. Iki sing mburi dhewe iki ya kaya Tito. Sing iki. Iso. Iki gemo. Gemo. Kaya cilikane sampean. Makasih. Makasih Kakak. Goyang sithik. Bunder. Jaya.
Goyang Siti, Ringkal Siti, HE, Doa, Goyang Siti, Ringkal Siti, Di Abel Katuran Pinara, konco-konco saking Bandaran Rawuh Tegal Mriya. Konco-konco budaya sesarengan lestari budaya. Oh. He, he. Oh. Ayo nduk maning kaya ngapa aturno ireng manis. Ayo neng, ayo neng, ayo neng. Ayo. Tak baturane aku baturi tok. Oke Pak Tri. Ben apik ora iki? Sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise di maneh mong jalaran para pisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise mergo kelingan ireng manise sampeyan. Sesarengan Turangga Jaya, rezeki kanca-kanca YouTuber matur nuwun untuk semuanya. Mas Huda. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing paulangan aku duwe kanca putri kapya ayu lair lan batine nanging coba ora bisa urip bebarengan sanadyan aku wis pisah janji tresno lair batin kelingan ireng manise. Oh, hey.
goyang titik jos. Ha ho ho yo yo he ho ho yo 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 he yo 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 hop nggih sesarengan kalian Anggara Audio lan ugi Mas Sutris KSS Audio saking Dudan Gundan matur sembah nuwun kawuhipun anupi kanca-kanca nggih karo mojo Mak Tris nggih karo mojo Dik Tito ayo lo Kang Tur rada rene wing aja sawang kancane aja dipikir sing lagi nyindir aloke wong ora bondo yo mojo yo ala lama tasian kanggo sampeyan muli kapribaden sing padha rasaku sing padha dulu ayo maca lakon kanjeng semake ayo ha he ya iki Turangga Jaya man alon wae yo ger alon lan uga ditata barisaning Pramadya Bala sampun wujud alon man iya salah yo hera jroning sepi masa jalaliwa becik koloso sayamu ayo bareng tak akan deni bangun jiwa berbahaya tengah ratri
becik tulus setiamu ayo bareng tak kandhani bangun jiwa lan bebrayan. Coba diatur ke sesarakan dalam menghibur para penonton. Wonten Karangkates Mbak Astu. Akine Kangkatan Sumribit. Aku mau dikandani. Heeh, dikandani kok buri kene ra apa-apa. Sun
Sabibar ini langsung ke mawon Mas Gundul penyematan putra Bapak. Oke. Goyang sini. Lir-lir campur ewe sumilir tas ijo royo-royo tas sanggo kenal. Aho. Ahe. Oh. Awas. Ayo. Mas Menyok. Out. Nah. Oh. Oh.
ho ho.